Mas Budi. Weh, nyapa? Aku arep bodoke mbok disepile kursimu tak gen ada rengginang. Kursi lebaran toh? Ya, kayak kursi-kursi sudut lho, duwe apa ora? Iki lho Mas, regane Regane piro? 2 juta, Oh. 800. Delok kaya apa ndi? Ah, Mas Joni, adenti aja Mas. Nah, dan yo. Wah, rasa tenan iki. Poroso, bahannya full kayu jati nek gak jadi kasar kok bayar. Oh, yo. Ki kok nek njaluk warna liya iso apa ora? Warna liya, Ah. motif liya, tak Ah. layani regane ya padha 2.800.000. Tenan apa ora sakmene gedine sakmono iki? Ratna tak tapuki wong to Mas, Mas piye to iki? Duit jan segede-gede kaya ini lho Ya iya padahal. toh. Sik. Apa? Ki kok nek ngeteri nggone anakku ning Jawa Tengah kono piye? Kok Jawa Tengah? Oleh Mas Budi Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir bayar COD. Oh, ya tenan apa ora wi? Ya tenan. Piye to ki? Oke, lah ki kok nek